Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismail. Sarapan guys, tuku juga pecel. Ayo mas, boleh. Nak Ki, mari kita sarapan. Sego pecel. Untuk mandi sarapan. Ayo kak. Loh, iki nih jerone wis enek lawoe ya. Mana pun yang di bajanya kodok. Enak nih kono. Ini bajunya ya enak, ini mesti enak ali nih. Sego pecel neng kene iki Rp3.000 guys, murah meriah lho. Sambel iki lituk ngono ya. Sambelnya melimpah, jek dikei lawah ombung iki gorengane iki dadak anget-anget dadi wino. Isine sayurane iki enek ale. Terus apa iki jenenge? Tutuk mana Pak? Dong telo. Ambekan cipir. Asin apa jalan? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana benar. Mari sarapan pemirsa. Boleh rebus. Wis tak kakno Dik, gitu Dik. Nah, Rebus. sarapan dulu. Aku petuk es. Aku petuk es ya bu. Ibu petuk es. Dak, Diam di. sarapan sik. Kamu ada gue aku. Mana bu? Dok sego pecel. Gue siapa? Darene tinggal kuwi kok. Kurang apa? Wis ana penggawean. Enggak. Enggak. Tak konten lho. Sama gue siapa? Kamu kan Kak. Jadi mau jadi datang. Bapak iya bang. Kak, Pan. susu emang gak mau. Mana aku? Kan tak duwe kok di. Cere nih. Piro? Nang yang gue. Jadi sama oratan. Emang ya borong aku. Nang yang gue. Jadi mana? Mau jipo. Aja ngapusi. Enggak kondi. Kelatan. 2.000 ya? Kok enggak ini puasnya? Gimana? Kuwi lo kayak nang susu ya. Ini jajan. Yang desak masak gimana? Kan Jualan apa? Baru 5.000 kurang. Sarapan sih tinggal tak konten. Sego pecel lho. Boyak lah sok ya. Kayak gendulah. Dah. Ora kawis kok. Orang gue nangis ki diberno, bocah kuwi oman. Itu tulang sego, Dek. Bisa apa ora? Kena kena anu. pedes ya. Lu dok, dulu kene dok. Nyemelak ayo. Cok. Rasanya Bener nih. badan wong digua rasanya ini. Heeh. Digua ada nek rasanya digua ini. Bingung golek. Singgano sarapan ini. Sarapan bakong. Kuwi dule kakung nih. Oh, Golek kan. lho piye kae? Lesu wong sarapan malam. Oh, jeruk. Sarapan. Opak golek. Ini anu, ini coba tuh. Ya, susu mana dibilang mana lah. Kan geletan ini. Alah ngantuk kok. Kamu tulang. 200. Siapa dulu? Enak Ya. kan. Enak lah siapa dulu. Dia lawa. Wis enak lawoe. Nah iya. 2000. Telung. Ayo Mas, Mas sarapan. Mesti ngomong ke jenis. Kaki lu sarapan. Gongek. Kaki sarapan. Ngomong arek kayak opo pan. Tempe, Ini Jen. tempe. Kotor. Bus Jen. Iya. Iya. Bus. Ingin bus dok. Ini bus. Heeh. Ya loh. Mungkin enak lawoe kok. Ini bus. Heeh. Debu. Ape mergawe sarapan dhisik. Bubur. Kurang lebar iki gaweane. Sak mateng. Sekarang tak boleh sekali. Bismillah. Mimi. Minta lah bodong. Enyuk. Iya, ndak bubuk. Aku seneng kriuk-kriuk. Mbak. Bari bar sarapan kok mbek Pak. Mbak mana? Mamam. Enak. Sarapan. Mama. Endok. Tes tempo kelaan bayi mah. Kene bae. Kalau nanti ndepin di sini dalam bari yo. Yang gulitan sik nek. Aku nak apa
Bawakan beten. Ya kan bem sapi. Bem mana? Ronggol. Ala mak Pak nak godhong piro nggo mangan. Wong sing tak iki godhong kok malah. Anu mah. Lah. Lah, Ada basu, lebih betul. Kan orang tak percaya. Dia ada tambah. Pecel iso iso yo. Kemlumuk. Yang saya potong. Ambil. Halo, Kak. Apa? Pak mau bangkat kok. Tempe asli. emang anu tempe palsu. Maksudnya tempe delik. Bulan iki tak pangane, Bu. Is ya deliknya tuh aja utuh-utuh. Bang, boleh masak ini. Untuk ambak atasnya. Mek banyu, Dek. Boleh Nang kulkas sak ayo tak isenina kok. Di sana apa tak dulu. Hah? Resik. Lah botol kok iseni pirang-pirang iki? Aku orang dulu ngadem malah. Wah. Enak, guys. Asam kan. Enak. Ya ada bodang. Kalau dicuek nek Kata mana kebetulan belum sampai pecel kan sulit tak tukung. Anak, iki apa gue sotak? Ku tak masakne nang omah. Suapan Indo ora sule nih. Lah kok masak curah juga mulai kena Lah, iya. masakne. Udah masak sisa nak yo. Sang di berabang bawang dadi deh kok. Ini kan udah kelima. Cacat Belum. jadi lama lembut. Itu kalau jauh sih. Lah. Entek, guys, lesu. Dik bengi ora mangan yo. Dik bengi gak mangan Juga makan apa ya? Aduh turu. Ora gak mangan tak atem sing mangan asem-asem tak manci sapa? Asem-aseme sing mangan sapa? Oh, ambek Rika. Wis ora nek iwake tekono Rika karek lombo-lombo tok tomat aku ngene. Lah iki tomate ndi? Tomate ijo lho kok, Mbak. Mek koyo lombok aku ngono kae nek. Ana tamu. Itu nyacat ae dikei wong nyacat ae nang kene. Garing ngemplok kok. Lah iya iya. Ora ketok. Ora untung lu gede wong kita. Tomate ki ijo, ana ki ketok tomat. Maya aku lho ngene. Asem-asem ngene janut teh tangan. Soto kae tok bancaan soalnya aku roh nek wong Sapa? nek soto diplastiki cah ketoke seger. Bancaan kae soto. Bancaan iki. Wih, sing kekno dhewek dhewe Mas. Ke desa kok Manjung ke desa. Tapi iki bareng ini dulu ini. Oh iya wis Ayo anak bancaan bere nek kono iki nek sotone. Plastiki. Kan aku roh. Kerok setengah. Oke. Jangan tak pengen. Mas, nyok sarapan. Sarapan. Ngono. Mbek kakung pas. Ini bakal so ambek ambal ngene Lah kowe paling. tak lari kok. Kong sarapan, Kong. Alam saiki lemu e kok aku. Kong. Lah iya. Alah. Entek guys walah. Tabang esuk. Warga guys wah iki 3.000 iki buntelane gede banget lho. Mulai subuh tak buka. Bisa nek lawon. Nek nek kene iki ciri khasnya pakai aku lak mau buka. godhong Subuh jati. tak buka subuh lho. Ambekane Diingi ambekane sesek Pak kuwi, gak iso ambekan terus tak keroki kae terus tak amboni kuwi rek oleh lega jare tak amboni sing konggonku kuwi. Sak mene kuwi betul konggone Mas Ari DJ. Ambekane sesek tak kon ambon-ambon kuwi tak keroki kae. Kabeh tak keroki. Agek terus sak jam pemirsa, yo gawean jajan sedina ini kuwi. Dinggo kondangan ambek dinggo ater-ater. Halo? Apa? Ora krungu. Entek kok. Ada iseng foto. dan koncak. Nek kene ya nek teh ngene iki, guys. Teh ngene iki regane 2.500. Ora ndok kabeh ya ndang ngono nggo. Ndok kabeh teh apel. Nek mau bakul kono mau enak loro. Iya. Nek sarapane tak jek. Tak
Tajuk sik yo. Godhog kabeh kan. Dok. Pak ben sarapan. Pak. Pak ben sarapan. Ayo. Tak kayak tempe yo. Ayo. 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 Bapak ben rame. Wah, ayo. Dulu tugas. Tikus. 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 Lihat guys, si cantik guys, si Cina guys, buyut guys, Cucu lah. buyut Sampai iki, cilik cucune. buyut iki, Cucuku iki. buyut iki, kilo mas, Cicit. buyut iki. Sarapan kene lho, mak sendok to, mulu. Sikile ra ketok guys, sikile ra ketok si Cina guys, si Cina guys. Mbak kakong rokong kira sarapan, ngene. Nek sendok, ini lo ngisor, kakong dah. Wis bar kabeh karek Mas ambekan kakung. Kok ora kontake Mbak Iis lho. Kontake ning juga ning kono. Ning ndi kontake? Kontak HP rek. Kontak HP. Kontak motor kok kontak HP. Yo kontakku. Ana pe dingo nurokno. Mama guys, ki putune loro guys, nang kene guys. Apa turu nangis. Apa turu? Dengene Mas. Mbek kakung. Sarapan. Sarapan guys. Sarapan guys. Cina rung sarapan guys. Sik ngenteni cayul guys. Kademen. Ngambu sih. Apa turu kayak turu. Oh ya. Ndang kene lho, Kong. Suka pecel. Kene lho. Rasa rokok lan. Iya, tak pengen wis aja ngerokok dhisik. Ambekane iki kuat yo kuat. ambekane iki sesek. Mikir nek pas ambekane sesek. Tempe. Aku kan yo jutaan ae tetep gerak matu kok ambekane sesek ae yo. Medhot raudut wis nyati pedhot ya. Iki tempe anu. Dok iki pengen pakno sendok nih ndi lho, Mang? Anu di selamburi tuku permen-permen. Kalau Ayo dulu. gak seneng tempe embus kakung. Ini tempe Pak gede. Doyan. Ini jalan. Nah, jangan ada. Kalau mau tidak ngomong. Tak pengen rokok ae. Alah, nek kene aku yo ndelik ngerokok mang rokok. Ambekane Kalene jobangan nek lauten sampai ae, sampai tempe ae. Kene. Harapane sego pecel, oblok-obloke wis mlenger, guys. Oblok-obloke ra payu, guys. Dingap-ngep ngono. Jadi dimasakno Ibu. Ayem. Kan mangan roti. Lihat sih. Hidup Sikile sampe ra ketok. Kene iki nek tuku sego pecel yo nang Blekuthuk ana Langkah Rel. Aduh, guys. Bakul iki angel. Bakul blonjo ngono ki beduk. Aduh pasare yo ning Randu kono, tuku pitik tuku apa blonjo nek pas enek acara ngene iki yo ning pasar kono. Aduh ndi-ndi wong ning desa. Gak duwe anyep dadi wong dicongok. Adem duwe. Akal betul. Akal kuwi kopi. Malah te pasang sampai esuk jarine. Iya nanti esok. Ora kanyepen. Kuwi koyo peri, Cak. Jangan temen gede. Koyo peri nek lagi tepat peri ndek bengi
ora tepasan yo ukat tangan nyamuke akeh. Ora nyumet nyamuk di bumi. Ya tangani nyamuk. Wah, wong beda ya. Beneran dipekno kembul. Gorengane enak ya Mas yo. Dadak goreng kok anget-anget. Ya tapi busin ae dadak goreng iki. Lah iya. Kon Kalau nek kesuwen yo ora. Bajo ya padha. enak kan kon. Bajone ya duwe. Ini iki loro bakal sedulur wis turu. Piye, Nduk? Aku sambele kok nek. Mati pempes iki. Ini kene ini. Dengan kita sih karena Mam ya, Jet. Kan Mam dulang Ibu ya. Aku ngarang terus. Ah dulang Ibu. Wis turu, Pak. kasih satu. Serikat. Bila aku terbungkus ada ketipangan kenapa? Aku mau kok pangan, kok pangan ya. Mau. Aku senengnya tempe deli. Tapi ini anak ini. Jadi ini tak kayak nek kok. Iya ya tempe deli. Ya kok tahu toh? Heeh. Kayak dengan duit seneng tempe deli. Tempo. Tempe beli melampok. Kalau kau Yang mbak aku kan jual tuh tapi gak seneng tempe. Gak seneng tahu. Aku gak seneng tempe, tapi seneng tahu. Aku tahu ya. kakong kita tahu mah gak seneng. Ya Allah. Makan raketok. Yo makan raketok wong yo wis turu kae. Ben kita akeh. Empuk ini kan. Kita Nah. kita dulu apa ini? Mamam, kan juk mangan kan? Ora dengan Seporote sampai teko ning dhuwur, nglinting. Nek. Karen. Mbok Bu ya. Jek iki priye ping. ada tanah tak. Pak Pipa. Peringatan yo. Mam dulu, sarapan dulu. Sarapan dulu. Bulanan botol lari. Ya wis ngono pemirsa, sarapane iki padha sarapan. Kita sarapan bareng Mama ada rambut. Rambut kondi deh. Bayang mbak tuh beli berambang ya kalau. Aman. Cukup panas itu. Kok panas itu? Oke dok, ajak untuk sebelum. Ya saja. Udah dolar kakak jelek. Kecilian kok. Malah seneng ngombo. Dulu yang bilang tempe. Marai Yang abangnya cakep lagi. Oh enggak. Yuk minum aja, dek. Udah dek. Ngono piye ya? Dek kan ini. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Gak beli HP nem. Wis ngono pemirsa, kontennya ditutup, sarapan wis selesai. Terima kasih semoga kegiatannya Mbak Isma selalu support, nggih semangat masukan saran. Mbak Isma pamit, dicekit ketara ketara dadi wong apik sampai ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makan. Mang kena, Dik.